RT23 gambaran gabugan. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tanah ing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paring usada rembulan ning wayah wengi nambaika sing ati iki apu jan ati nang endi duh wong manis kang tak anti-anti. Lagon katerkan jati Dik Sulis RT23 gambaran gabugan bersama kerawitan Sangga Wisnu Laras 3 putra di video syuting live streaming juga Adison 3 putra paketan komplit. Janji tresno disajeni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paring usada rembulan ning wayah wengi nambaika sing ati iki pepujan ati ning endi duh wong manis kang tak anti-anti.
tresno suci manggia rahayu. Terima kasih matur nuwun dari Tomo. Anodya ayu utama gambar aroming puspita mulat lang-langing pranta agawe sang sameng nala katon kinalung dak kanthi aneng jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku ada yang kau tahu rembulan kang sumunar nyaksani tresno kang tuhu tan anamu mung sira wong ayu yo Wanodya ayu utama ngambar aroming kusuma mulat lang-langing pranta agawe sang sameng nala makar lan malatiri nonce katon kinalung dakanti aneng jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku ada yang kau tahu kan sumunar nyaksani tresno kang tuhu lan ana mung sira wong
kasih matur nuwun Dik Danang. Lagune Wisnu Laras Karawitan Jangkep. Tiga Putra Adi video syuting live streaming. Adi Son Jangkep Tiga Putra kagunganipun Papundan kula Mbah Sogol saking Purworejo gumantar mondokan Sragen. Sing gedhe pa ngapuramu nimas bepujanku cet jantung atiku sambung kumung wanci dalu ngrupi dosaremu kelawan garwamu Sito dadi sah telu tak kanthi puji pogemati upama sida dadi cah telu tak kanthi sliramu apa ya gemati ya mbah selentrak kuwi rek padahal pedet biasane nek wong wadon saiki gelem pake ning moh anake banyak nika wanita meninggalkan pria karena pria miskin tak punya harta tapi tidak ada pria meninggalkan wanita karena wanita miskin lah adalah dadi akeh wong wedok ninggalke wong lanang mergo wong lanang melarat miskin ning ora ana wong lanang ninggalke wong wedok mergo wong wedok melarat miskin. Wo? Ya. Nun. Oh, itu sedang urip lan nandika. Wisnu Laras lho ki. Iya. Bong gumantar. Sing gedhe pa ngapuramu nimas bepujanku cet jantung atiku sambung kumung wanci dalu ngrupi dosaremu kalawan garwamu Aku mong bayangke
nemu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki Aja ngece karo ora duwe apa tenan sida dadi cah telu tak kanthi puji poger mati Put upama sida dadi mongko anakku wis telu ki sliramu apa ya gemati ra mungkin gemati paling ya gelem pake mo anake oke-oke iki ngono kuwi Gemati no, masa ora gemati. tenan kuwi omonganmu iso tak ugemi Amendah boyo itu situ urip lan ngandika mesti bahagia mulia jur lahir putri Sulistya terus kisah nyuwara ngandika wis rono sambung wanci dalu wis nadyan aku bocah gunung doh banget tuh nunggu ora usah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggal kesliramu ora bakal kelakon perpisahan karo aku muga-muga aja nganti gawe-gawe kelo ngati nongo mreng rubito sambi kalane ya mas ya mas ya mas Oleh mumuni piye, Mbah? piye to Kok gak padha karo kene maksud. lah tulisanmu beda kok ya Oh, ngono to. ndang lebokke Apa kowe ra kelingan? Dolan ning omahku. Ana latar padha lelungguhan. Kekocekan karo aku. lagonipun bocah gunung Bang Mariono. sinerengan karawitan jangkep Wisnu Laras Gonggu Mantar kagunganipun pemudhun Globo Mbah Sogol 3 putra di live streaming audition 3 putra Swan wonten ing Kayon Gabukan wonten Bapak Suparno RT 15 Kayon Gabukan Taman Sragen Nadyan aku bocah gunung kau banget gunungku
ninggal kesli remu ora yen bakal kelakon perpisahan karo aku asik aja nganti gawe gelo ngati nono tinabelo mring rubedo alah ya mas ya mas ya mas Angel kene iki. angel no kandhani kok Heeh. Angel arep lebokno itu Mbah, gak iso. angel Heeh. Oh. Piye? Apa kowe ra kelingan? Dolan ning omahku. Ana latar padha lelungan. Kegocekan karo aku. bocah gunung sing diwakil oh iya oke mamanekmu Pak Edi ditunggu sik yo ayo kanca aja pada lemban sing tangga kambangi namanya adoh terjana saiki wancine ngalir sing padha ruwatine lilir Ora kawin. saiki wancine Kawin. lilir sing padha ruwatine lilir terima kasih paman Kenangan nimbang tanda randa kampung Majalengka ayo kanca mbok aja padha lemban sing tangga kampunge aman nyata ada durjana saiki wajine lilir sing padha turu wajine lilir Mosok saiki wajine gilir sing padha turu wajine lilir rondo kampung dulur-dulur saking Kali Kobok